Anda, apa saya celak-celak? Lah, jare apa tuku es? Aku yang ngelak pisan iki lho. Tekan apa? Aku sih rasa coklat. Sik tak pikir sik. Kan awakmu sik diutang. Hayo ngaku apa lah? Lah, utang sing di perasaan wis mari tak bayar kabeh ngi Senin. Apa utang sing duit kasmu iku lho? Iya, astagfirullah. Sepurane aku lali. Wingi aku mari jajan pental. Lek dhek ya apa? Ngawur ae, aku wis bayar sampe lulus. Wis rasa tukaran rai lo. Ye, mangan. Nyam. Aduh, koyoke aku kakean mangan es iki. Apa gara-gara ngombe baikon iku ya? Ojo-ojo kamu kena corona. Hah, corona apa nih? Loh, gorengan. Corona. Mama, delok entah. Aduh, lapa sih bocah melak-melak. Awakmu sih tuku es ora bagi-bagi. Ini ngutangmu iku lho Jamal. Ya lapa delok-delok. Wis diomongi aku iki kakean es, kudu corona. Wah, lumayan gawe konten. Aduh, lapa sih ngomong iki. Aku tak minggat ae. Aduh, iya aku tak ngalih. Kesel aku dituduh terus. Pangananku kere iki lho. Entane.